wani marang wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing wani suara konin donya ana sugune wong tuwa wong kang tunggu suci gedhe ganjarane satu doa terkhusus dari Mbak Rizka, Mas Edi, tentunya buat orang tua kita semuanya. Mungkin saat ini baru sibuk dengan tamu-tamu yang hadir, kurang begitu bisa mendengarkan suara kita, tapi lewat tayangan video ini, semoga lagu ini menginspirasi kita semuanya, dimanapun berada, kapanpun kita harus selalu berbakti lewat doa ataupun sikap kita kepada orang tua kita. Sewu siji buat pandingan semuanya. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku nduweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada rino wengi ra lali tansah ndedonga mamuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya Veronica nganti ono anak wani marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani nganti ono anak lali marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing lali suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tugu suci gedhe ganjarane yo Sugeng Rawuh, selamat datang dulur-dulur Karanganyar yang mungkin sudah menetap di Cicalengka dan sekitarnya Jawa Barat semuanya. Terima kasih, atur nuwun. Terima kasih. Rino wengi ralali tansah dedonga mamuji marang urip tentrem ayem uga kanthi mulya sakno
yen nanti ono sewu siji sing wani suara koning donya ono sukune wong tuwa wong kang tugu suci gedhe ganjarane nganti ono anak wani marang wong tuwa yen nanti ono sewu siji sing wani nanti ono anak lali marang wong tuwa yen nanti ono sewu siji sing lali suara koning donya ono sukune wong tuwa kang tubu suci gedhe ganjarane suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tubu suci gedhe ganjarane.